Mbak Eka Huget hadirin yang berbagai. Lah, Eka Huget yo. Nganggo lah. Iya, Mas. Nganggo ngosos barang. Kena Kah. Ayo Kah, kowe dibane nesu dalange wis pucet. Mbak Niken mong. Apa ya? Kok Iya Mas, kalau sing Eka. Hah? Jare Eka kok niken meneh. Maksudku Mbak Niken tak kon lungguh, Mbak Eka tak kon rene. Oh iya iya iya. Nek urung sida rampung kok wis di Mbak Eka sampean mriki. Wis Asik. Wis tekan kene Wis. Oh iya wis ra sida. Statusmu ki bengi iki bintang tamu, gambarmu ki ono. Lah kowe Ah. jajar kowe arep edo kowe. piye ta? Masa aku dadi bintang tamu? Lah ora gelem. Yo gelem, tapi genahe piye? Kowe Aja kuwatir engko ana aku. Lho. Panjenengan mesti engko ya ndukung mensupport karo aku, Pak Aja Sar. kuwatir, aja Pripun? kuwatir engko aku tak paringono. Oh, alah ya padha kerene, bae kok iso paringono wong. Aku yo mung derek Mas. ora dibayar. ketoke ngomong iki halus mlipir tetane ngemis. Lah yo kene nggugur ngestokke dawuh Ki Bayu Ijo kok. Ah. Mas Bayu Aji. Bayu Haji kae. Ngastok nganu werna ijo. Kae Bayu Ijo kae. Nika bayi tabung. Ah. Sing arep. Ayo. Nduk. Lah apa? Ora sida. Ora piye wong kene manut Apa wong dalange kok. bayi tabung kok merintah ya ora. Ya wis ora bayi tabung bajul ijo. Oh. Ayo saiki. Ya Kak, apa Kak? Pedhingane apa? Oh, sik Kak iki ana pamundutan. Nggih, pamundutan dipun Iki pundhut. ngene. Aku usul itu ora usul, Mas. Nggih. Diketokke ben beda karo liyane. Nggih. Dia nembang karo ngendang. Cocok. Waduh. Setuju Bapak Ibu? Setuju. Nembang karo ngendang, kono. Pasar. Ha dalam. Oh, Wau kategori. jenengan sing pucet to. Hmm. Saiki aku yo genti melu pucet. Kok iso pucat? Dan nandangi sakmono kae ngendang karo apa-apa. nembang barang. Ya ora apa-apa. Lho, apa gunane ki dipasang ning pamflet? Wong ngono. Ketokno kelebihanmu. Lah kowe dhuwur wis kalah karo kae. Lah lebihmu nggon ngendi? Oh, dadi iki selain ada kekurangan pasti ada kekurangan yang lain ngono kae. Betul. Kok betul mbok dukung aku sithik ngono. Kok iso. Sik, rombongan kok iso. Mike ditata rumiyin. Wis iki wis diatur karo Mas Son. Mason. Mbak Niken Ken meneh ya ketok Allah. bahwa Niken itu punya kelebihan walaupun badannya kurang. Ayo. Eka ya Terus ampun. iya. Oh iya, Eka Ding. Eka. Oh, aku emosi tak kandhake kancaku Mira lho kowe kok. Eka Mira sumber tak kon budal. Bis po. Mbak Niken, Wong kok Mbak rumah Niken aku. ya Allah kok salah terus ya. Aku ketemu pisan jeneng Niken. Ancen kula kalih nikan kena kembar Sinara Wedi. Sinawur. Sinara Pasir. Nah, iya. Yen ngapi yo aku dhewe. Nduk karep apa? Nglagokke apa? Mbok menawi pamundutane napa Pak Sar? Pamundutane panter biru. Oh, duh. Aja sing gampang. Mosok sindan kok nyurung panter. Terus- Lagu lah. Niki wau Tresna Waranggana wonten ing ngersakne Tresna Waranggana. Sing seragenan wae sing Lah seragenan. nggih niku seragenan. Apa? Oh nggih. Beto iku seragenan oh. Nggih, lagune Piye niku. ta? Apa Kak? Wah, Apa? Ngomong. Wis aku ora melu-melu, kowe padu dhewe ngono. Ayo Kak apa Kak? anu ae seragenan. Yo, seragenan. Anu lagune sepelok apa slendro? Slendro. Tembang kangen, ninggal katresnan, lali janjine. Nah, Timbang- sing pundi, Pak? Tembang kangen. Oh, ngono kok. Nggih. Nggih, tembang kangen. Tak gundhengke, miki. Yo. Jenengan sing goceki. Heeh. Yo, tembang kangen dening Mbak Eka uget-uget dan pengendangnya adalah Mbak Eka. Ular melata. Eka uget-uget. Irunge mekrok. Dalang opo iblis to jane. Jane pas Ular. wayah Mas Bayu mau ngendikane sik anu jane pas kuwi lho. Heeh. Iki malah saya budrek aku. Yo, Mbak Eka. Dites sik apa ora? Ora. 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 Tes. Wis tau ning YouTube wis akeh. Oh iya. Wong wis do ngerti. Dites sik kok iso. Yo. Engko derek lip sync. Sing ngetes Mas Gareng, aku mergane sepilane rapal.
iso kudu sing perintah kowe ayo. Ayo aku merintah jenengan. Oh. Nah. Ayo. Sing dites suarane kendang. Ano. Oke. Pak Kerto tuku kertu. Piye hebat ra? Hebat. Nunggang kereta medun kretek Kertosono. Nah, wis go mulih. Kok digo mulih ngendang. Oh, ya kendang. Prigel apa ora? Prigel apa ora? Prigel kae lho, prigel ning kono kae. Ya prigel ya Pinter, heeh. Yo, pun dereng ketase. Lah wis urung? Urung. Pak Simo lunga Jombang. Tuku wedhus lemu-lemu. Lemu-lemu kok bleduk-bleduk. Lah saking lemune mbleguk. Oh. Oke. Pisan Kas, yen iso hebat, pisan. Wedhuse muni mbek. Mbek. Tuman wedhus kendang duwe cangkem sing duwe cangkem ya. Ora wedhus wedok bareng melu to. Iya lah aku wedhus. Oke, buktikan. Mas Gareng. Apa? Joget. Oh, ya ora konsentrasi kene. Oh iya. Anu sik. Niki Mas Bayu bendang mari, bendang sembuh. Jenengan tak aturi lenggah ora ketang sak lagu niki nyedaki Mas Bayu. Wis siap. Oke. Lho aku siap lungguh kono. Oh. Jenengan lenggah Mas Bayu sing beksa ngono. Ayo, Nduk. Apa mang lagune? Alah. Karek enyang kok lali ora. Yo, dados. Karo joget. Iya lho tangane gur loro kok iso malah joget kabeh. Sing joget awake karo sirahe. Tangane ngendang, awake sirahe joget. Oh. Bokonge diegolne. Menengo. Nyokek Mas yo nyokek yo. Nah, yo. Wayah wengi udan krimis rahu wis banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu Lilo-lilong sumilire angin tansah tutup kalbu rasa kang tak ampun semuanya uget liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kanggo kangen iki semuanya uget Yo. liwat tembang kangen Iya. aku nitip tresno Ya. apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen Ya. aku nitip sayang tresnaku mring sliramu Engko pas ompak kendange diselehke joget. Yo. Apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku wong tansah setya Kluget. bagus nganten wis baline endah manis esemu Yo. liwat tembang kangen katresnanku Joget kayo. Ayo joget ka. Ayo ka. Emah, Pak. Berdiri.
mbok kangen iki nandang wuyung rino wengi. Ya Tuhan Liwat tembang kangen mubeng aku nitip tresno apa pancen sliramu awas wis ora krasa liwat tembang kangen aku nitip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sadanane aku mung tansah satya ngenteni baline endah manise esamu aduh lewat tembang kangen aduh iki wujud katresnanku. Baik, terima kasih sudah Matur berpartisipasi. Iki diarani bathok bolu isi ndut. Isi telek. Isi madu. Isi madu. Nggih, Iya. matur nuwun. Tegese piye Mas? Bathok bolu isu madu niku Keping. cocok kalih pelajaran tenggen kula sing kula mulang mboten? Coba jenengan Kok jelaske. pelajaran meneh to ket mau. Iki lho, kendangane yo apik. Nah, Suarane yo wah luar biasa. aja ditonton casinge. Aja kasing-kasinge. Ning luar biasa karyane, suarane becik. Jogete yo Ah, apik. jogete ora, jogete ora. Ora nyekel jogete. Apa jenengan apa iso kaya aku mau? Jogetmu kaya robot kop. Jajal ini. Ora, piye? Liwat tembang kangen aku nitip tresno terus ya bener. Apa pan terus. Nah, ngene iki ajar setruk. Nah, ngono. Terus. Dadi nek pamane iso, nek gak iso gak apa-apa ajar kok. Ora iso ora paten. Kok ajar. Wajar setruk. Mbak Eka, terima kasih Mbak Nggih, Eka. Pak Sarmadi ngaturaken panuwun Pak Jun. Wau panjenengane tindak duten pondokan to. Wah, goleki aku tak kira ki ya wah apal jenengku. Lah kok ngene, yang itu mana? Yang 1 meter kotor, badanku wis tak kumbah Pak, aku saiki resik aku ngono. 1 meter kotor iki sapa? Kowe. Ya Eka 1 meter kotor ngono. Ya, lah mula didhuwurke to. Ya, sesuk pendur. Ya didhuwurke ya. Ngene malah ngirit kok ya. Ngirit apa? Ngirit sandangan to. Ngene iki iso nek buntel kangelan nek dhuwur. Wis jangan lupa. Ya. Makasih Mbak Eka. Sing dirembuk buntel wong. Luar. Ya, Mas Gareng. Dawa. Masih pun mari dereng. Gosek. Pokoke sak mudarmu. Ora to. Mas iki ora pirsa nek keringetku wis kembloh kuwabeh tekan jero. Justru ini pelajaran, kowe secara pelajaran teori wis kan. Lah iki pelajaran mental. Mas, aku ning sekolahan iki mulang bocah. Ning nek piyai sakmene akeh iki urung tau. Ning nek sekolahan aku nek suluk ki sing bener ngene. Nek cekelan sing bener ngene. Kuwi bocah, Mas. Kowe kok wedi napa wong sing mbok depi iki kelir dudu wonge. Kelir sing tak depi ning di luar sana luwih saka iki, Mas. Lho, berarti kowe urung tau ditonton wong akeh. Kowe iki dalang wayang kulit apa dalang demit? Wayang kulit. Lah justru dari sini kamu belajar untuk menata mental kamu biar bisa menghadapi Piai Kadah Mersani. Dialesi terus. Nggih, siap. Nah, wis pokoke masih nganti mari. Sapa? Itu sapa? Ganti anu apa kuwi? Aku ngefan banget karo Piai iki. Najan beliau urung tau ngerti aku. Sapa? Lencir kuning, irunge mancung. Sapa? Piyaine cilik. Sapa? Mbak Prigel Pangayon. Dan kaya MC ya. Anu Mas, disepoti Mas. Apa? Luro cinemo, luro cinem nem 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 nem. Simba. Tutke Mbah. Simba. Prigel. Balungane mok. Ayo mok. Simbak Prigel Pangayon. Monggo rawuh wonten mriki.
Ngene iki nek Mbak Prigel wis anu lho, wis apa jenenge viral pisan. Viral. Aku nganti junggal-junggal iki viral blas gak ora. Ora ngono, bocah ayune kok ngene iringane jengat-jengat. Ayo nduk, protes kuwi, protesen. Menika Pak Dalang Samandiman nggih. Sugeng Pocot Samandiman. apa asmane mah apa? Aku lali. Sarmidon. Pak Sarmidon nggih. Sugeng dalu Pak De, nyun sewu. Nggih. Kowe wah kesempatan. Kowe kowe dalan kondang kok tergalek jenenge Ki Sarapan. Menika dalang saking Cina to Pak De? Cok saged. Iya kok iso. Sipit Tak kandhani. Ora kok Cina. pripun? Ndredeg lho mrene patu nganti ngene terus kan. Sipit piye? Ngantuk jenengan. Kok ngantuk? Nah, itu. Mbak, kula niku ngefan banget kalian jenengan. Bengi iki alhamdulillah iso ketemu. Alhamdulillah. Iso salaman kalian jenengan. Ternyata ombake ning njaba nek Mbak Prigelayu tur duwe gigi kelinci iki betul. Bae. Untu iso kaya ngono. Bae. Gigitane bae. Nyem. Jenengan kok iso mikir tekan gigitan barang ki lho. Nek dahar daging apa nang gigit, Hara? Oh ngaten. Sarmadi kan kepethuk wong ayu sarape kumat. Sok ngono bekar-bekar. Hati-hati lho kowe kok iso dikremus karo kuwi lho. Aja sejak-sejak. Kuwi agar kumat nyawur kuwi bocah kuwi. Lah iya. Lho kok lah iya lah nggih. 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 Mas Sereng borong dipun egone mriku. Borong apa? Borong diugone piye carane ben Mbak Prigel suarane tambah jos. Terus ben egolane sing wah aku ning YouTube nonton Mbak Prigel. Wah. No. Mbok sesuk priksa kowe. Priksa ngapa? Ketoke saya nemen no. Ya jenenge orang itu. Kagum itu boleh, tapi jangan berlebihan. Wong ki nek seneng karo wong, ekspresine beda-beda. Betul. Niki nek seneng karo wong ngene tok. Ora iso apa. Nek aku pancen tak luapkan apa enake nggih Mbak nggih. Iya. Dadi kepethuk wong wedok ayu ngene peyuh ngono ku mau. Payuh untune putih. Aku kok malah wedi to Pak Der Pak Samandiman iki. Aja meneh kowe aku kancane wedi kok. Wis wedi aku. Kowe wis dimaklumi. Kowe ngerti Sarmadi kok ngono apa? Pripun? Kuwi nutupi grogine. Hei, betul. Mbak Prigel nyanyi nama. Mas aku kok supporter bal ya. Kok nembang apa? Kowe nyuwun karo kanca-kanca abdi. Wis. Niki sing rame mawon ya Pak De. Sing rame apa? Ben menutupi grogine Pak Samandiman Sarmadi. nggih. Gerajakane Mas. Oke. Tuju nggih? Gerajakan banyu biru. Banyuwangi. Banyuwangi kuwi enek banyu birune. Adar. Kowe kayane mangan batan kok. Ya Mbak yo. Gerajakan dibawani mboten, Mbak? Mau langsung mawon. Ki wis jam 4 kok. Oke, pun. Yo. Yo ndak. Yuk, sik Mbak, sik. Masih ngene kok. Nah. Gerajakan
Lanang wadon nekane angin yang akan susaing ati longgoreng pasiran samburan rare toan ambi mangan selonjoran lanang wadon ubiar-ubieran gandeng tangan reng pinggiran pinggir pesisir gerasakan bisik-bisik semayanan matri janji orep biaran sir-siran ambi gandengan gendeng asli Banyuwangian sir-siran ambi gandengan gendeng asli Banyuwangian Luar biasa. matur Mbah Nuwun Pak De Nggih, matur mugi-mugi nuwun. jenengan sehat selalu nggih Amin, amin ya Allah ya Rabbal benjing alamin. mayang teng pundi ya Alhamdulillah mayang wonten Solo. Weh, tanggapan. tanggapan Mulang. Mayang niku mung nderekne Mas e kok. Wong Nggih. ki weh Matur nuwun Mbak Prigel. Nggih. hariane pengajar ana SMKI. oh ngaten nggih Sekolah menengah karepe Karawitan. apa? Karawitan. Oh karawitan tak kira karepe Nggih. dhewe. Niku wonten kathah jurusan pedalangan, karawitan, tari, musik, nggih. jenengan sing mucal anu nggih gambar Nun, gambar kok saged lho gambar napa pedalangan jenengan pedalangan. oh pedalangan Dalangan, yo pelek, yo slebor. Mbak Porok sisan. Lah tukang sepeda kok. nggih Makasih. sehat selalu nggih Nggih, amin amin. Pak amin. Dalang Nggih. terima kasih Pak De gareng Sama-sama. panjang umur nggih Amin sayangku.